Ya rasa nyawang wae, Mas. Ya nyawange nek pas ana duwite wae. Lah bengi iki piye? Bengi iki ya meng assalamualaikum. Lah kok iso lho? Ya iso wae wong aku ki suwan brene wis nganti bunek e. Wis ping pira kowe iki? Aku wis ping bola-bali ora gumunku ki asline anake Mas Kamto ki pira. Lah ngopo to? Ana acara anggerana acara ya mesti ya nek ora ana wayangan. Wayangan. Oh, wayangan ora wayangan ya ketoprakan. Ora ketoprakan ya campur sari. Heeh. Nganggo dagelan barang ngono. Monggo ya alhamdulillah le. Piye, Pak? Piye? Ora tau bayar. Kowe iki maca undangan ora? Piye? Kowe iki entuk ning kene iki entuk undangan pokok dagel opo kon nyumbang? Asli mbok modar kok nyumbang. Aku nyumbang ora? Wis nyumbang urung. Oh, sing ngomong sapa? Kowe nyumbang. Wah, mbok ora sok tumbak cucukan. Lah kowe iki nyumbang ora? Ora. Ngopo? Lah kowe teko rene mengar ngopo? Ah ya nyumbang cangkem wae rampung ta. Nek nyumbang kowe ora kalah karo aku ora kalah karo kowe gedene. Kowe nyumbang apa? Weh lah mau aku wis teko kene. Weh. Berarti kowe kemruputen kowe. Undangan iki ya mau kok. Oh, undangane mau to? Hooh, lho aku nyumbang kowe nek ngerti piro. Piye, Mas? Piro, Mas? 5000. Weh. Kowe tak amplope tak kowe tak tulisi kok kowe aku. Mene piye? Iki kepeksa iki aku. Iki yo iblis iki. Lah piye? Apa ora ana wong nyumbang kok kepeksa ora eneng. Ayo ning tuntunane iki. Iya. Wingi sore. Wingi sore wis maca pat. Wingi sore maca pat. Mau? Mekmu ki muni ora? Mau. Mekmu ki muni. Halo, halo. Ayo ra muni yo. Ora muni wong. Ayo. Ora nyumbang. Karo piyai sepuh iki ora ngono kuwi lho. Ya aku ngakoni iki ya wong tuwane ya mbok yo sing tertib. Lah ngopo? Oh yo ngerti dhewe telaku wis kok ngene. Terus pi tukar ra nyumbang aja rum mikir modal. Asu. Wing sing sopan wis ora nyumbang malah ngunek-unekke. Ora ning mbok liyan. Yo iki yo. Wis senajan ora nyumbang ning lak wis diteri sego. Sing ngomong sapa? Wingi sore kae. Ngawur. Piye? Aku ki mangkat. Ya aku wis nyumbang le. Wis nyumbang. Kapan? Wingenane. Wingenane? Kok mrumput banget. Wingenane kene ki rung apa-apa kok nyumbang ki. Ning aku ra wis krungu kabar. Aku mangkat gawa beras. Gawa beras. Anjur segane dicerke nang omahku. Dadi ming kok ning dadi ming padha aku ki ning kene ki ngliwet jur terke nang omah. Ning iki dadake manten putrane sik nomor pira? Iki anake iki sing nomor aduh modar iki. Lah ngopo? Cilok iki anake sing nomor pira? Anu Pak Dalang. Eh? Pak Dalang, Pak Dalang. Piye Mas? Anu anake nomor pira? Iki sing nomor 9. Hei. Ngopo? Ora kok kuat-kuat. Nomor loro, Mas. Nomor loro. Nomor loro. Nomor loro. Iki ditanggap kowe warna-warna wingi maca pat, mau elektron bengi iki. Wayang sesuk ketoprak, sesuke sore kuwi maca sumbangan. Ben maca sumbangan. Ya sing baku Mas Rabies karo Mas Eko, ayo. Apa dhewe ya coba caos anu apa atur selamat karo risang pinanganten Saribet Mas. Iya. Coba ular-ular Rabies wis terkenal. Ular-ular paling ora wis paling ora ping 10. Iya. Wis sing 9 pegatan kok. Ngopo lho? Wah, tumbak cucukan. Lah piye? Ah sing tak ular-lari sing 9 wis do pegatan. Ora sak sing tak ular-lari. Lah piye? Wong aku dhewe wis bubar. Iblis iki. Kuwi mergo tekanmu sing elek kuwi. Lah iya. Ngene Mas. Heeh. Ya sik sampean ngucapke karo sang pinanganten. Heeh. Iya. Sik jelas ngene arep membentuk keluarga yang bahagia dan sejahtera. Kuwi kudune ana telung unsur sing dipenuhi. Iya, sing pertama napa? Apa Mas? Heeh. Carane kaya klambi kana ukuran L, ana M, ana S. Wes, iya. L ku bahasa Inggris ki. Inggris. Love. Love.
kuwi cinta. Cinta. Dadi wong omah-omah iki dasare kudu tresno. Tresno. Ora kaya kowe. Iki saka kulino sik kok iki. Nah, aku ki pokoke santai kok. Kuwi kuwi L. L. M. M. M iki mane? Utawa uang. Uang. Dadi kekayaan iki ya perlu nek arep bahagia nek tanpa ming duwe rasa cinta ning ora iso golek pangan piye? Ciloko. Ciloko. Dadi wong seneng karo cah wedok. Heeh. Tegese tak omongke kaya kowe, kowe wong lanang seneng karo cah wedok iki kudu sing cah wedok iki kudu duwe M. Sopo? M M ki opo? Mane? Opo Mas? Anu. Allah, terus mane? Mane iki uang, duit, kudu iso duwe kekayaan. Terus sing ketelu S. S. Iki ora saru iki. Ora saru. Ya iki sek. Sek. Apa? Ciloko kowe. Kuwi telu-telune kudu terpenuhi. Ah iya. Monggo nek Bambang ki ora rabies ki. Nah nek iki ming ming duit karo sek. Berarti tresnane ora ono. Eh, engko sik. Napa? Iki rak sing pertama love. Love. Ping pindho? Mane. Mane. Jadi iki duit. Duit. Nah aku dudu mane. Apa? Manuk. Loh, tenjak bener kak. Ayo tak, jur saya main telu mau apa? Sek. Ayo arpa sek, kok ini rana manung. Manung. Aduh. Jadi gue tau. Iya, ya pokoknya aku nyuwun keluarga iso dadi sakinah mah wadalan Mbak Rohma. Waduh, yamin pak. Apa artinya gue yes? Wes, gue rampung. Apa gue? Artinya? Gue mau sakinah. Sakinah mau ada lan Mbak Roma. Sing terakhir Bugimah. Ora. Tekan Bugimah bareng. Pokoke kuwi iso dadi sing kaya ngono kuwi aku melu seneng. Iya, heeh. Wis jelas ngene, ling ling ngandani rasa okeh-okeh ming gampang. Piye Mas? Pokoke nek arep dadi keluarga bahagia aja nyonto dalange. Wis kuwi pot. Piye? Maksude? Heh? Kok aja nyonto dalange iki maksudnya? Anak dalange mesti rusak. Lho kok kowe iso ngandake rusak? Alah kowe ora ngerti kae. Ya iki lho. Iki aku mulai mulai mangkel iki akar ngene iki. Aku mangkel iki ya ora apa. Rusak kok gak apa? Alah. Upama rusak iki aku mung melu rabies menyan. Oh iya dah, ora perlu ngaku katup. Sumbernya lah ya saka kowe. Ayo aku. Lah ya aku iki melu sapa? Ayo iki ora ana sing dilone wong kekaraku kompak. Iya. Wah iki ya matur nuwun Mas Rabias iki donge le Bali iki engko bengi jam 12 ning disengkak-sengkake saka Jakarta Rabias mruput esok mau kudu Bali. Berkali arep sowan mrene. Ning alhamdulillah iki ing ada ayo awak desa sowan rene iya. Kanthi selamat karo kanca-kanca krawitan karo Ibu Sendien. Dur iki dirawi panjenengane Bapak sapa? Bupati. Waduh. Tenan wah kowe aja ngeceh kowe aku. Rumangsamu aku ora tepung wah. Aku ora kenal wah. Ngeceh kowe. Kowe apa kowe? Yes kok ya. Sik endi? Endi to sing iki lho piye ya, sing brungosen ganteng iki. Iki jenenge sing agem jaket ireng. Asmane Pak Kamto ya. Heeh. Iki panjenengane Bapak Camat Prambanan. Ya padha karo sing kagungan dalem. Heeh. Asmane sapa? Asmane ya kuwi Bapak Camat. Ya iya Pak Camat endi? Prambanan. Iya. Asmane? Kuwi Bapak Camat. Lah iya ta. Ya Pak Camat sapa? Prambanan. Ha iya asmane kuwi nek saka ngene dhewe kuwi ngidul njur ring road kae ngetan kan jalan Solo bablas wis kuwi kok anggere tekan kecamatan Prambanan kuwi dalem Pak Camat. Iya Pak Camat ning asto ning Prambanan asmane Pak sapa? Kuwi Pak Camat Prambanan. Kowe iki ngerti ora bloko wae kok eh ngerti ora kuwi asmane sapa? Ambok modar kae Pak Kamto yo. Pak Kamto. Asmane Camat Prambanan. Ah nek sing iki ya camat. Sik ndi gawe ka padha jenenge? Iya. Sing ndi? Pak Pak Kamto Camat Prambanan. Heeh. Sik ndi gawe rak ya Pak Kamto. Pak Kamto. Iya camat. Camat iki camat iki maksude calon mati. Lho kabeh menungso iki ora elek, kabeh menungso iki giliran kok. Oh, bakal yo mati. Bakal mati ming sesuk iki dhisik kowe apa dhisik anakmu? Ning nek rencana dhisik jenengan kok, Om. Aku ki nunggu kene dhisik saya jatahe. Alhamdulillah aku ki ora kemrungsu.
Wong niku bejo lho nek kowe upama cepet mati. Apa ya? Loh, bapakmu ditogati bareng wis ra ono dadekke dalan. Dadekke dalan. Dikenang semacam masa. Jalan ditogati. Ayo. Ayo ra bias gak endi? Eh. Ana ra bias cilaka. Oh, ana. Lho, cilaka Mas. Cilakane piye? Lho nek jalan Avandi, patunge Avandi. Heeh. Jalan Condrolukito, patungnya Condrolukito. Bu Condrolukito, iya. Nek jalan rabies apa patung kiri? Lha kok guyu apa? Kowe rasa cerewet. Lha ngopo? Wong kowe iki nyonyok gaglak. Wah, iki. Ora. Ning kowe kudune bersyukur, Pak. Piye le? Kowe arep esuk ora ana patungmu me gambar kiri. Gambar kiri. Sak donya patung sing gambar kiri kuwi ya mung kowe tok. Nek saiki kowe pengen mbok saiki kowe tak pateni kok. Aku ora kemrungsung oleh. Aku ya paham karepmu nek aku cekak-ceket mudar kowe ora urung mengar nyenengi mbokmu kowe. Iblis iki. Ya ora kok ya kowe iki. Mas Kamto. Wis muni lenggah kono ning ora asare lho. Wah, wis ora iso turu. Lha piye? Mergo betah melek, Pak. Ora aku. Lha piye? Ngitung bakti. Ya tibake Setia Tuhu Mas Rabies. Oke. Okay. Ya, monggo. Adena sapa iki kulane? Sespati. Ya. Ilanggam Setia Tuhu, ya. Aku Kang Setia Satuhu. Waduh. Wendi yen nganti saiki. Oh. Halo. Ati kosa mung nek kurang rene. Wedah penake jan. Tandha yakti pasak sene. Oh.
Oper Natalia, ayo. Iya. Mau langgam Setia Tugu, oh my god. Setia Tugu, iya, Setia Tugu. Apa-apa kena digarap nganggo latihan, wah, wis jan. Ya mek nek mbiyen terus saiki bedane nek mbiyen iki teko latihan iki sing ditakokke nut. Nek saiki sing takokke lawuh. Yo nek aku alhamdulillah. Heeh, Mas Rabian. Anak-anakku sing saiki luwih kreatif. Iya. Aku matur sembah nuwun. Iki mongko ana meneh Mas Rabias iki dalangi ngino ya rawuh mrene. Sopo? Pak Jarwo. Ki Jarwo. Oh iya. Iki Suharto Putra. Kan munggah panggung. Aja sikile agak wudunen. Lagu. Wong-wong tuwa ya numpak pit montor ya wis kaya cah enom bae. Di apa di jampingke Mas. Anjur kelumah rak ngono. Lati lagu Setia Tugu mau ditujokke nggo Risang Pinanganten. Yes, mula iki rak Mas Kamto dina iki rak duwe ewoh mantu. Iya. Mantu ki ono tegese, yes. Mantu ki apa, Mas? Eme iki mahargya. Mahargya. Ane anak. Ene nimbali. Tene tamu. Une undangan. Dadi mantu ki mahargya anak nimbali tamu undangan. Mula iki sing rawuh ki rak para tamu. Iya, mulane sing do rawuh bengi iki sing tamu. Iya, nek sing ngarani kok ngono ki kok unde-unde ki ra ene. Lho tamu ki ana tegese. Tamu ki apa, Mas? Tene teko. Teko. Ane arep eme melu. Une urun.
Oh jadi tamu semuanya kayak gini ada teko melu urun. Oh mulanya lenggah rak dewek-dewek kayak gini. Dewek-dewek kayak. Kalian nyumbang ya beda-beda. Beda-beda. Ya padahal sing sebelah kayak gini. Sing kayak gini. Sing sebelah lagi ya. Oh, wah urep sang kira bude. Ini paling ora bareng ngerti aku ngomong ke sumbangan kok terus urep. Mau ora lagi. Ayo ini melu sumbangan ya. Sing kayak gini paling ora 75. 75? Iya. Sebelah kono tengah niku. Ayo paling ora yo 50 lah. 50. 50. Terus nek sik ngono kuwi, Jas. Nek sing rakomanan lingguan kuwi kira-kira piro, Jas? Yo kae paling ora iki yo 5000 kae, Mas. Kok iso 5000? 5000 ning sing ngentekke snack iki yo sing ning jaba-jaba kae. Kok iso? Ah iso dridis ya dua. Ya ora, sing penting Mas Kamto ki wong ora kok ngarep-arep bab kuwi. Sing penting ki donga pangestune. Mula kowe iki yo nang kene ora nyumbang wis apa-apa ya sing. Ora apa-apa, aku santai kok aku. Aku lagu nyumbange. Kowe iki ra yo kae cilik to ya. Cilik. Iya yo melu kene yo suwe. Lah yo melu kene suwe le momong rabies iki suwe. Lah iki hasil momongane Mas Kamto iki yo kaya ngene iki. Rabies suwe. Ha iya iki yo pokal gawene Mas Kamto iki yo. Iblis iki. Kok iblis piye? Kowe mau jane ngakoni nek kowe iki mbiyen yo gak cilik melu ning kene sing gulung wentah yo Mas Kamto. Sing tak gumuni Mas Kak Mas Eko. Tenan lho, rabies iki nuwun sewu, iki nuwun sewu lho, Yas. SD wira tamat, moco wira iso. Ewa semuanya nek diundang tekan Surabaya ya iso tekan. Tekan Semarang ya iso tekan. Tekan Jakarta ya tekan. Ya iso. Ayo ku cita kumuni ya kuwi lho. Padahal neng rambu-rambu kera ya ono kuwi. Ayo. Ayo kabar kira ayo mengkari pengalaman ta Mas. Lu pengalaman ga nopo kue moco ra iso nulis ya ra iso. Ayo ndelok gambar. Lho gambar padane. Ayo nek ana upamane ana eblek kae kotak kae warnane ijo. Ijo. Gambare sedok ro garpu. Acara rumah makan. Wah, pinter. Oh iya iya iya. Bosok. Upamane meneh. Enggak ada. Ana eblek warnane biru. Terus gambare dipan. Aku cetok kuwi bakul mebel. Ngawur. Kok bakul mebel? Bakul mebel piye lho? Kayak rumah sakit. Heh, rumah sakit. Nek rumah sakit iki mbok ya digambari bokong rosontian. Kuwi cetok nek kuwi rumah sakit arek ngono kok. Kuwi tetep bakul mebel. Umume iki ya sing nggo dipan kuwi kok. Ya ora ngono kuwi nek ngono kan anjur sing bakul mebel arek gambar apa wae trepek. Asu. Kuwi mau nek nek pinggir dalan. Kuwi pamane kuwi mlaku ketemu ngelih. Ketemu ngelih. Kuwi mlebu rumah makan. Rumah makan. Terus disodori menu. Menu ki cah nanti meneh. Menu ki daftar makanan kuwi lho. Oh, ngoten kuwi menu ki kalor desa. Kae menu. Oh, menu ya. Kae kok. Sing menu e dekmu. Menak pamane disodori menu. Menu. Kowe ra iso maca, ra iso nulis terus piye? Ayo gambar. Kowe yo gambar. Heeh. Pamane kowe pengen mangan ayam goreng. Ayo gampang to. Gampang piye? Ayo gambar. Gambar apa? Gambar wajan. Karo pitik. Kuwi dadine ayam goreng. Wah, nek kowe opo ngombe, kepengin kopi susu. Kopi susu. Ayo gambar. Ayo gambar gelas. Heeh. Njur karo kopi karo susu. Susune paling gambar piye? Susune golek dhewe anune pelayane. Golek gone sapa? Gone pelayane. Terus ayo diundang, sini. Terus kuwi apa? Kopi susu. Anak upama iki upama saiki kowe sing buka iki kowe. Upama kowe buka bong supit. Nah, padane ngono piye? Bar gambar apa? Nggo promosi terus piye? Gambar nek kowe gaweanmu bong supit. Bong supit. Ayo gampang. Gampange? Gambar aduh mutar iki. Gambar apa? Muntu. Aku dikira bakul otak. Duh iya ya. Gambar perban. Perban? Perban. Dikira njur gunting. Engko tuh mahal calon. Perban gunting karo muntu. Terus jajine? Ayo kuwi pokoke gone bong supit iki kuwi. Ah gunting iki gambarke cetok gunting. Gunting. Perban cetok gambarke perban. Perban. Anek muntu. Ah muntu ki gambarke ngene dhewe. Ngene dhewe piye lho? Wah, kuwi genahke bae lho kuwi.
Karang beda kaya ora kaya muntu kok kaya kaya ora. Ning Kang, heeh. Kaya ndi muntu kok. Apa? Kaya iki ming ya semoga ora. Nek aku seneng lho rabies iki tenan. Senenge ngopo? Ronat Yanto seneng mabuk, seneng ning rasa kamanungsane. Lho ing atase cah ngono kok gelem ngopeni cah bisu dadi bojone ora. Oh nek niku mboten mergo rasa kamanungsane nek. Ah mergo ngopo? Saking cluthake bapakku nek. Asu cah. Ning miso-miso wae. Aduh asu. Ambo yo nek karo wong tuwa ki sing apik. Heeh. Ambo karo wong tuane ngerti nek di jabeke jeblok ngono jebek ngono kowe seneng bae lho. Nyatane piye? Lah yo nyatane yo lancar kok. Lancar. Lho, agumanku ki nek wong jur biyen ki wektu entuke kepiye jur nek omong-omongan kepiye. Omongan wong bisu ki terus iso apa piye? Ayo ora ngerti to Mas, aku wektu pertama ketemu yo ning nggon wayangan ngene. Heeh heeh. Jejer ngene iki. Heeh. Tak kene. Iye dik kabare aku. Kono Bang Slamet. Bang Slamet. Terus kok ngeden aku yo. Terus tak takon meneh, Dik. Heeh. Iye kabare ya. Kono muni piye? Ngono kuwi meneh. Heeh. Ora iki kok cangkeme kok geser. Terus, Dik, asline omahmu ki ngendi? Wah, wah. Kowe kaget. Aku kaget. Kok jebul wong pekok kuwi, Mas. Terus, pekok mongko bisu. Heeh. Omahmu ki ngendi? Wah, wah. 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 Kowe ora saru lho kowe. Kowe ora saru lho. Kuwi mau tegese apa? Aku yo ora dong to. Tak atutke. Bareng tekan ngomah iki jebur omahe gone cah wedok kuwi. Mburi anu apa jenenge pabrik susu. Lah kuwi maksude mau kodene mau piye? Kodene Dek omahmu ngendi? Nek omah ki piye? Omah ki kuwi omah. Omahmu ngendi? Wah. Ajur. Wah, wah, wah. Wah, wah jalan-jalan. Kuwi nandake? Bareng aku tekan omah iki jebul omah iki mburi pabrik susu. Sing ngene mau pabrik. Pabrik. Mburi. Mburi pabrik susu. Jur kono takon omahmu genti. Oh, genti tak. Heeh, kuwi lek maksudan piye? Arene kono takon, "Wah, wah, wah." Karepe piye? Lah takon, "Mas, omahmu ngendi?" Aku yo ngomong. Yo ngaku bahasa isyarat mau. Ah iya rene wong bisu e. Aku yo njur ngomong, "Wah, wah." Wah, wah. Wihu. Kuwi apa kuwi? Nyebai ngono kuwi lho. Karepe piye kuwi? Karepe piye? Karepe iki omah. Waduh iki radong. Omahku mburi pasar manuk. Lah kowe mule ngene kok, Dra? Aku yo omahmu ngendi, Mas? Wah, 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 wah. Hei, ini kok kumpulan sengen ini hey. Anggarannya mepet kok, Yes? Seng positif. Ini seng elek dudu sound systemnya dudu mikir, Pak. Apa nih? Cancang kemu kok. Apa lo, Yes? Aduh, hey. Jangan keluarotan anak ini. Kui, anak. Nek tertutu ini gegar otak, Pak, ya? Surah bakal gegar otak. Saking ampuhku. Kesaking kuatku. Kudu. Lah piye? Mesur goreng de utek. Iya wah iki ya matur nuwun, Mas. Iki sing iki ora iya. Ora. Iya. Cetha wae kene wae urip apik kok nggonmu sing nggonmu apik. Dites nggonmu apik ora? Halo halo halo. Apik nggonku yo. Halo halo halo. Apik. Nggonmu Yes. Halo halo. Mbok sing cetha kowe iki. Halo, are cetha kepiye wong sing di omah ora nyewa. Coba nggon aku nek tak tes apik cetha. Oh, apik. Mulai gone jenengan apik ora? Apik. Urip apik kok. Apik ta? Apik. Sik di apa? Anu nyileh mic-mu. Eh? Nesu! Apa kok? Nesu! Kau bajingan. Wajar nesu lho. Kira kena nesu kok, jar nesu. Wajar nesu ini ngapa? Ayo rah nesu piye. Tapi ya? Abang dosa bapaknya mau praktek. Wes rasa nesu, tak nuduhi wes rasa gagar otak pak.
mergane padha leran di utek. Dasmu. Woi, sinuwun. Menika apa jenengan kalian kula kedah sowan wonten sapa to? Kuwi lakone apa kok tekan Semar iki? Iki Bayu bangun kayang. Ayo tumpah nanti anak dalam tubuh takon. Ayo bayang sebuah ini yang paling ampuh dulu sendiri. Ayo bukan anak dalang. Ayo dalang yang paling ampuh. Bayang bayang yang paling ampuh apa? Cetok berkudara kok bisa? Berkudara ini gede dhuwur satria. Besok jalan nyandak, bapak pernah nyandak, bapak pernah nyandak. Oh, pernah nyandak ya? Mergane kenapa tuh? Eh, pernah diutak mau gak? Kenapa? Kaget. Kenapa? Ya santai, Pak. Santai ya? Wong yo ora bayaran. Ya, heeh, piye Mas Rabies? Ngene. Heeh. Nembang. Ya, nembang. Oke. Iki purpung pamriksa ya isih kebak saukeh Mas. Uga dirawuhi, wah iki matur nuwun ingkang kagungan panggung wiwit saka son diesel sak panggunge. Iya. Iki panjenengane kadangku Mas Naryo Latansa Mas. Kesayegan. Duh pacare. Wah matur nuwun. Iki biayane ya lenggah. Wah ana Pak Naryo. Ana. Waduh matur nuwun Pak Naryo. Duh. Wong iki ya lenggah ning kono kuwi karo ngarep-arep kuwi sipane kok ora lek neneh. Bapak Latarsa kuwi. Siapa? Latarsa. Sebenarnya Latarsa aja. Ora adem. Bapak Latarsa ya Pak Naryo kuwi kagungan grup dangdut. Kuwi asmane Latansa. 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 La ta tan tan sa la tan sa la tan sa mbok sing cethok lha cethok kuwi wong ngene sini rene ya mau Pak sapa Pak Camat ngersake Mister Mentem. Iya nuwun sewu adewe yang nyuwun kibat. Nah, coba tak duetne karo Denok Eni. Milih ya sing endi ya Sora. Jiro lupat mo Rabias mesti nek limo iki mesti milih sing kene dhewe. Nah jelas. Wis cetha sing kene dhewe mesti. Sing iki mesti seleramu. Iki? Heeh. Ora bae. Kok ora piye? Aku tak mulih bae nek. Lah kowe pamane entuk siji loro telu papat iki. Siji loro telu papat. Iki aku mending gleling. Gleling ndak umurmu. Heeh, awet uripku. Lah nek iki entuk kuwi aku telung dina mesti modar aku. Lah ngopo? Ah entuk susu kadaluwarsa. Ayo kedalu warso anggar tau rata kapak-kapak kira yura apa-apa? Aku ora kapak-kapak kira wong ya beruh kong. Besar. Asik ya. Di ya iki. Mister. Oke, okay, sini dik. Sopo, oh Eni. Ya ya, dia nak Eni. Ya Eni ki ya. Di Eni, sini. Nadianto. Bisa bocah. Ini nyatane jam terbangnya wis elok Mas. Iya. Sesok. Oke, bocah iki lempoh. Kok lempoh piye lho? Ale mlaku ngosek-ngosek. Ya. Pripun, Pak De? Wah. Pak De ndasmu. Mutong. Seniman ki ra entuk gampang nesu lho. Oh yo ya ora Pak De, pripun Mas mbok ngono? Oh nggih, pripun Mas? Ha ngono genah. Iki kabar e apik to, Dik? Sae. Dik yen apa? Ora DKI. Nek DKI sing kuwi nek iki, kuwi DKW nek iki. Kok DKW? DKW diselah ya ming blablu-blablu. Amarga busine ngupal-ngupil wae. Susu. Rapi. Dik, siapa? Eni. Eni, nyanyi. Nggih, napa? Ayo monggo manut pokoke. Oh nggih. Caping gunung. Wih, caping gunung. Oke. Iki mau ana sing ngesake Mister Mendem. Mister Mendem. Mister caping gunung. Mister Mendem. Mister Mendem go carry. Oh iya wis. Caping gunung sih. Iya, caping gunung. Dulur-dulur kabeh wong bapak sing anu Pak Camat mau arep Mister Mendem ya tetep tresno karo caping gunung. Wah, iya. Oke, Pak Camat.
Oke. Apal kok capek gunung. Santai mawon Pak Camat. Kan ngopo? Tulung HP-ku toske Pak Camat. Wah, elok. Saking tresnane. Ora, aku arep nyelehke duit iki lho. Enggak de. Ya, yes. Oke. Ya, capek gunung. Ya, capek gunung. Heeh. Capek gunung rupian Pak Camat. Gentosan nggih. Oke, ha iki wong kene rene ngerak kene. Monggo. Mriki, Mas. Mas sinten Mas panen bengi. Waduh. Nyawa. Ko. Jenggleng nggih. Kotang. Kok kotang to? Hei, sembrono. Kowe iki konang. Konang. Nyawang konang. Konang. Konang apa kotang? Konang. Ayo le, konang-konangan ini mergo weruh kotak. Masuk. Cek lagi ora ya. Ayo. Yen memajang mung karo janur. Hei, kan endi kae? Muyo. Kudu kok kan alasan. Kuning. Hop. Ayo sayangku. Oke, my honey. Loh, tak omongke. Rene. Ngopo? Mbokmu kae sesuk dikandani. Nek nganggo apa kuwi sing matane kuwi lho. Bulu mata. Kuwi. Kuwi sing bener iki kaya denok iki njeprak munggah ngono. Heeh. Ambokmu kae nganggo mengkurep. Terus piye? Bareng tak ajak nyumbang ngene Mas Kanto iki malah aku nonton wong picek. Mergo iki mengkurep. Dadi matane ora weruh. Ha iso digone kacamata kok ya. Kacamata matamu. Lah piye? Wong kae karo kacane malah ambo matane. Nek njenengan tresno to. Ya wis kepacut mana. Susi. Kembang. Budak. Gender mawon Mas, mangke mboten sami dindinganipun nggih Kang Mas nggih. Nggih. Napa perlu kula tindring? Ora usah ngontak dindinge dhewe. Kok jujur ra gelem kalah lho kowe. Mriki sanes mriki. Wah, Jan. Sepatune kok pink to, Mas? Ayo pink. Kok nek ngerti nek aku seneng pink. Ha iya, aku ngerti dhewe to, aku ora cah gaul to. Ah, ora percaya. Oh, nek ora percaya kon gaul iki apa? Oke, wah niki suwe sangat suanten ini. Ayo, Nak. Tes. Wih, gak apa ini. Apa? Leh, sebelum susah nek pamane gunake penyanyi tau sinden ini yang gue dites leh. Lah iya terus piye? Tadi pamane ngene iki arep munggah Pak Gono dites leh. Tes. Gue ora cetok keterangan wis ora iso munggah Pak Gono. Tes. Kembang. Wae. Ayu nembang kok toko buah itu. Sayangku cintaku. Piye. Biasa wae. Oce. Bodol-dole klomo. Bodole cangkeme jeber. Foto. Ono sik tanduk ono sik ora iki. Nek latihan ki mangkat to, Le? Kowe ngandani ya ora iso nglakoni kowe. Aku mau mangkat kok. Oh, mangkat. Kowe mangkat ora? Ora. Ya wis.
Iki mangkat iki tertep iki. Oh, nggih, selalu dong. Nek kemruputen. Kok saged? Heeh, wong gamelan durung teko kene wis latihan. Niku jenenge wong total. Total iki cang endi? Total niku telo diparut. Terus niki? Terus nggih. Yeah. Okay. Pacitan. Yo. Yeah. Iso joget iki mau, Bung. Oh iya iso. Coba katak coba. Oke. Ya. Seminggir. Ya. Sio-sio. Seminggir. Entuk liyane iki. Mbane kepancal telakmu. Ayo, musik. Kuwi mau nek goyang luar. Goyang luar kuwi mau. Kuwi goyang luar. Nek goyang dalam iso ora kowe? Goyang luar, goyang dalam? Goyang dalam. Eh iso apa? Oke. Iso ora? Iya, coba ayo. Hop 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 hop. Hei. Hei. Kowe iki. Hei. Kowe iki. Ora sembrono lho kowe iki. Mau goyang luar kowe wis apik lemu joget luwes. Heeh. Ning bareng goyang dalam kowe kruget-kruget wae iki. Ngerti piye? Ketoke iki jabane lancar. Tapi jerone ra ngampet. Ngampet ngopo? Ala cerewet. Apik kaya pitik anyang-anyangen. Wah elok iki. Lah ngopo? Aku nek mayang ya tak anggone. Ngopo? Dikene apa? Ayo tetep wae mangkat. Ken apa? Yo nak panas utien sayang meturunan kan mas ayo yo ayo yo oh yo aja mepet mepet maksulan guys apa iki? Napa? Ngarepe ngejak medurunan. Wah, iya. Wah, dia remah, Dik. Sampean di Yogyakarta berapa dina, sampean? 3 dina, Mas. Oh, 3 dina. Ya. Iya, Mas. Oh, kalau begitu sampean tak iya ya. Tak iya ning apa? Tak iya. Kok tak iya ki piye? Kok tak iya ki piye? Iya. Ya kok tak iya kok jodok ki. Tak iya ki rai. Yo nak. Bablas ki ngulon. Ya. Ngulon ngendi meneh? Sunda. Oh, saka kono bablas Sunda. Iya. Aku senenge jalan-jalan. Oh, wah iki tenan kok. Wong ngene ning Malioboro arek garuk bablas kok. Loh, nika mergane jenengan ninggal kula. Ha iya. Panas utian. Wedah. Cengkok ya. Elok le tenan. Wah iki ki ngkuli cangkem iki ngkuli kaset. Kae kok iso lho. Pokoke kene iki komplit. Nggih. Mbak Limbo. Iya. Nek mejahi dagelan niku hukumane piye? Wis ora ono. Ora ono hukumane. Ora ono hukumane pokoke. Hukumane ya mung neraka kuwi. Panas utian aduh kakak panas utian panas utian aduh nyoy wis udah wong endi kuwi aku mau
Leng mangsli. Nganggo cara Sunda apa-apa ki mau. Ya aku ya aja kok ya no. Panas udian. Udan panas. Aling-aling. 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 Kowe kok guyu ngopo? Apa? Agak cengkok agak api-api kok tak guyu ki. Iku nek cara kasate bajakan ya kowe. Lah kok iso? Nah niku jenenge ekspresi. Orang menyanyi itu tidak hanya suara, tapi visual dan audio visual. Oh, artikulasi, cengkok, luk, wilet, gregel. Gregel iku kudu ngerti. Kudu ngerti. Dadi kowe kudu ngerti seksual iki kepiye. Visual. Visual. Oh, visual kok muni seksual iku takmu. Sing muni sapa? Aku. Visual dan audio visual ngaten, Be. Ono kuwi artikulasi dong Bro. Artikulasi. Alah kowe ngrasa ngandane njong kok. Namanya sebuah totalitas. Kok iki ngene iki ya meng manut. Totalitas ngono rampung. Ayo ta. Cepi. Cepi. Ngopo lho kok Astagfirullahaladzim. Iki sajae anu kasete nglokor iki. Lah ngopo? Jura meneng-meneng ora gawe gambar. Cengkok. Oh cengkok. Cengkok. Wah radong enak. Capi. Siap nggih? Siap. Siap. Gunung. Dok mati loreng-loreng kraso penak. Dengkeng dengkeng. Hop hop hop. Jenengan tarikane napa? Gempon. Ape. Hai. Lagi pariane napa jenenge iki? Saya lho Pak Camat. Jebul cakepan ro wis tekan ngendi-endi. Lah piye? Ha iku sing aku kok. Piye ora? Ayo muni. Mau muni. Ndok gemak di loreng-loreng. Ndok gemak di loreng-loreng. Asa penak. Dengkeng dengkeng. Kowe penak lek jenengan marai riyen iki lho. Anak kowe iso ora? Timun sigarane, ayo bangun negarane. Jenengan apa parikane? Aku ora parikan wae wegah aku. Aku wegah iki ngopo? Wegah. Wong ora ngopo? Ora bayaran. Parikanmu apa, Guys? Awan-awan. Heeh. Tuku sabun. Iya. Nek bengi tutup. Ya kuwi ora ketemu kuwi. Regane perawan saiki medun. Ha Bambung. Ayo parikan, ya kuwi tuane kuwi. Ayo, Be. Parikan, Be. Ayo diteruske. Ora usah cerewet kowe. Kopek. Aku malah ngukulin tos iki arek. Niku sae kok totalitas. Oke, okay, aku malah kaya entos ya. Yo, sampe gunung. Mangan kates. Kates. Cacahe telu. Om Rabies ran duwe. Untu. Matur nuwun lho. Oh, nggih sami-sami. Ora apa-apa. Santai, Mbak. Pripun? Matur nuwun, Mbak. Oh, nggih. Dilanjut. Lanjut. Boten dibales. Ora rasa tak bales wis. Lah pripun? Ngopo to wong bajet nyumbang ya. Nasudyan. Nadyan wadon. Sik tak gosen. Kowe kok ora kompak karo aku. Kok nyalahke liyane iki piye? Pinginane latihan iki ngono kuwi kok pegesan. Natian wadon sarato prang, prang.
kulane inumane banyu ya caping gunung ya. Coba iki ganteng ya ana musik kira ketang sak lagu di anu dicoba. Ayo Bekes coba duet karo aku njaluk Denok Siswati ya. Ayo nale gas ini gas. Nggih. Lagu ini apa? Manut kowe nok. Manut Siswati manut kowe serada maju le. Wah enten pambilan Mister Mendem wau. Mister Mendem. Mister Mendem. Ya, manut ya.
Iki mergo sing buri iki pasukan juga tukar banget lho. Gandul terus suwung cebongan terus si dukuwe sanggrahan karo kembarane wis adu sirah kalau wisan. Apa le Gus Mister Mentem le? Mister Mentem nggih. Iya, Mister Mentem. Ya, ayo. Ayo, Neng. Terima kasih.
Matur nuwun. Heeh. Basa rampung ibote gak muni ki mah. Ya iki ana pamundutan glo mriki kagem Mas Rabies. Mboten kita ngsak lagu kedah. Kedah mlumah-mlumah. Kedah nyekar Mas Rabies. Apa duet karo sapa? Ya arep nyanyi dhewe. Opar bendrong Mas kowe Mas. Wah duet ya. Ayo karo Eni. Karo Mbak Eni meneh. Ngadeg saiki ngadeg dhuwur wae, dhuwur wae apa-apa. Oke, okay, siap. Ya, ayo. Wah. Rata ben ketok. Wah. Malah kaya Michael kowe. Nek malah ngkule kaya wong becek kae. Kaya sesok ngrebab kae sapa jenenge? Agus. Mas Dar, Mas Agus. Agus Bantul. Iya. Aja cengengesan. Nang apa? Mergo kalah rupane nak iki. Iki pamundute Mas Jarwo iki Mas Rabies. Oce. Apa Mas? Manut, ayo nak, ini ngatek nak, ayo. Gandeng B. Oke, siap. Iyo. Upama Rabies iki dibojo sinden ngono piye ya? Wah, nek dibojo sinden iki boros kok, Mas. Kok boros? Ora iso wong aku golek dhuwit dhewe kok. Ayo golek dhewe-dhewe, jan nek kon masalah turu iki gesah. Kok iso? Heeh, anggere ketok ngono. Aku ki bayar piro? Aku nek ngono bayaran 20.000. Aku ki ora aku ora ana keterangan. Ya ora wong bojone kok. Ya bojo ya bojo. Kowe iki boros kok. Boros e gono apa? Boros pengenane tak nek dhek 10.000 ya ora antas. Ora antas piye lho? Heeh. Tak kon go urip piro? Tak kon go urip 3 sasi lho. Ya ora iso 10.000 kok. 10.000 kok 3 sasi. 10.000 ki sak jam go jajan. Lho ayo gampange jenenge wong awake dhek rek wong seni. Ya nek ana tanggapan rada ngeling. Nek ora ana tanggapan ya iso piye to carane 10.000 dienggo urip 3 sasi. Carane piye carane? Ya nek blonjoke karo ngutil. Ngajari wong wedok sembrono kowe. Makane ya bojone. Ayo nyanyi apa? Iya, manut manut Eli apa nak? Kok bojoro ajate to? Pripun? Kaya sing biasa wae kok kuwi kok kaya mecotot banget. Oh, niki aksesoris niki jenenge bros. Oh. Sing anu wonten indil-indiling itu niki. Oh. Apa intil? Maksudnya kliwir-kliwire niki loh. Bahasa mulai medeni. Ayo niki loh kliwir-kliwire. Ayo malah urung tau weruh indil-indil. Malah baleni malah. Jan pe biasa wae nih Mas, sik ate ngejo nih kowe iki. Iya ngejo. Jamak-jamak nih. Jamak-jamak nih. Iya. Iki Wonosari ini metu iki. Napa be lagune? Apa? Manut sampean wae. Alun-alun? Okay. Alun-alun Nganjuk okay. Po Harjosari okay. Manut, manut. Ah, manut. Alun-alun. Ya, ya. Monggo Mas sinten iki, Mas? Alun-alun Nganjuk. Ayo Mas Kibat ya. Kita go rodong keliling. Bareng aku nganggo camata ngene malah bingung. Ada apa? Mataku sing ngendi? Kibat mati, Mas. Yo, kibate okay. Mati. Oh, kibate kan kibat ya. Hmm. Nganggo gamelan. Eh? Nganggo gamelan. Kibate mati nganggo gamelan. Liane, ganti. Mau wis mister mendem sing iso nganggo gamelan apa? Nganggo gamelan. Apa le? Mendem wedokan. Waduh. Oke. Iya, mendem wedokan. Oke. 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 Ya anak-anak kabeh kok. Iki ae ngerti dhewe. Tak aleh endi sik endi? Kaya sing ngendang kae lulusan SMKI saiki ning UNJ. UNJ. Wis. Cang tari kok iso ngendang. Terus sing ngendang batangan iki iki putune Pak Timbul. Timbul terus ae. Kae putrane Mas Onang. Onang. Kayo isi. Ayo isi. Jur kaya kanca-kanca iki. Isi kabeh sing karawitan nggih. Kowe yo isi. Isi. Heeh. Wis tak iseni to wingi. Aduh. Iki eh yes. Iki yo isi. Oh nek kuwi wis ora isi wong luteke bos. Sembrono. Yo, leh, rasa ya. Yo, mendem pedoan. Ya, mendem. Yo.
Coba ini yo rada tuwa lek om ngono. Piye ye? Nah, heeh, ayo ngono kuwi kok. Kayak piye ye? Ekspresi kok. Timbane mok basa. Apa sapi? Jenenge mendalami karakter yo ngene iki. Ambek sing ngalan. Piye le? Iya ye. Ayo jaya ada. Le. Mbokne lambene jemek. Jemek piye lho? Ayo liyane dalu apa? Jaya. Mendalami karakter kok ya. Mendalami karakter teatrikal. Ya. Sing nandur timun gedhe. Waduh. Kok tekan entek piye kowe iki? Quintet. Lah iki sing endi? Sing aku njaluk dikawin ke kae lho. Oh, ha iku berdo kasete berarti. Bajakan. Kasetku piye? Kasetku bajakan. Aku njaluk dikawin ke. Supet pole rencana nggon jajal simbok dhewe yo ra iso apa kok yo kesep simbokne yo ambokne yo kementel piye ngono kok genake lho ayo bener to mbokne takon kuwi bener to kowe jalu kawin iki wis supet po piye. Lah yo nek mamane aku wis nembang ngono aku jenenge mbokne iki ngerti. Heeh. Aku mah genahke sing apik nggo jajal mbokne dhewe. Juk. Musik. Turunan luwak po. Turunan luwak dasmu. Mana ditutuk meneh. Ora, ora sedhi. Ana luwak lan untune. Rotan dongle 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 rat.
prawan aku takok no dole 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 ketane abang dicampuri kelapa kelapa parutan iyo iyo dole dole rapi jam setengah papat apa dhewe kudu medun. Kudu medun iki lho, pokoke bar magrib langsung leren. Tekan magrib. Mergo ngopo iki panggura iso digo ketoprak Mas Rabi ya dadi esuk. Iki kudu resik wayang barang iki kudu resik. Iya. Iki coba engko sampean lek sowan Mas Kamto lek genah-genahan. Ora Mas, ya pokoke awake iki ning ngene iki santai. Iya. Guyon karo sedulur karo keluarga. Mungkin sampean yang ngerti dia nek Mas Kamto iya keluarganya dewe. Iya. Urasa mikir ke kan masalah duit. Tadi seniman gue aja materialitis. Iya. Diparingi ki alhamdulillah. Matur nuwun. Nek ora pak. Gue paman ora diparingi gue tetep kebangetan lho. Waduh pak. Santai pak. Mas Rabies dia lepat nyun pangapun tentang bacot kelakon ya mas ya. Iya aku ya tak bacot kelakon ya.